Spesial untuk Ayah Emput. Age Sri Endut. Non. Age Sri Endut. Nok Mirna, Romi Mas Yogi sayang. Fairos, Bunda Lestari Official. Durung percaya kulaning janjine, sebab durung ana buktine. Kurang apa sih Nok semene sayange, pengen apa Nok sok ngomong ngebae. Dudu emas sing dipengeni, dudu dunia sing dijaluki. Dadi apa sing disenengi, mumpung lintang wulan sing nyakseni. Ardi belum no gawa wis gede tua, keder kakangnya belum kayak apa. Kang, Lamun sonok aan pantes durung duwe anak. Akehan ake, aduh ampun. Nok Endut, Ayah Emput sing dua lagu, ayo mangga. Ayah Mangga. Emput. apa Bu? Mimi Teddy. Mimi Teddy. Mimi Teddy. Mimi Teddy. Mimi Teddy. Mimi Teddy. Apa sampean bener tresna? Dalan-dalan Ayah Emput. Ning kula Obat. jiwa lan raga. Asik. Ayah Emput. Sing dua lagu mangga dia Mama turi. Angel. Siapa cege? Mama Angel. Mimi Emput. Mimi Mama Emput. Angel. Mimi Emput. Mimi Angel. Emput. Mimi Mama Emput. Angel. Mama Angel. Kadang beli bakal bohongan Mimi Emput. Mimi Teddy. Mimi Teddy Yen sayang Mimi Teddy. bohong Mimi Teddy. Mimi Teddy. kakak supaya Mimi Teddy. edan. You You bareng bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulaya awas kudu nerima ning cobaane Kang kuasa. Abah Jendok Winda. Dudu emas Mimi Teddy, sing tak pengen Mimi Teddy. Dudu dunia Mimi Teddy, sing tak jaluki. Dadi apa Nok Winda sing disenengi, Mama, Naufal. Mama Naufal. lintang Mama Naufal, bulan Mama sing Naufal, nyakseni. Mama Naufal, Mama Naufal, Mama Naufal. Dok Mirna, Aromi, sama sayang. Mimi Novi, Novi. Tergasi kangge Mimi majikan Novi bos Nok, Tangerang, Mimi Novi bos kangge Dok Tangerang. Wiwin, Mimi Novi bos Tangerang. kangge Mimi majikan Novi. sing paling eman, Mimi sing Novi, paling sayang. borang. Mimi Novi Mama bos Suwadi, Tangerang, Mimi Novi, Ibu Mimi Rani. Novi bos Tangerang. Ayah Emput, Ayah Anas wong Brebes, Ayah Anas wong Brebes, Ayah Anas wong Brebes, Ayah Anas wong Brebes, Ayah Anas wong Brebes. Apa Ayah Anas. sampean bener tresna? Tresna wong ayu. Sun pasrah Apa cek? jiwa lan raga. Kakangnya Keder, Mimi Reva Ya majikan. Eder mau ngomong demennya anak laki ini. Iya Keder, Mimi Eder. Reva. Eder Mimi ya. Reva majikan Mimi Rani, Mimi Reva Lina, Mimi Reva. Ake tante
Mimi Reva, kakak beli bakal bohongan. Yen bohong, kakak numpake sedan. Mimi Teddy, ngomong sing enak. Yuk bareng janji. Mimi Teddy, Moga disakseni ing Gusti Kang Maha Suci Sapati sulaya awas kudu nerima Neng Isa cobaan Neng Isa Kang kuasa Nong Isa Nong Isa Nong Isa Nong Isa dunia apa J? sing tak pengeni Terus dunia kabeh arane sing dijaluki jadi apa nok winda sing disenengi mumpung lintang Mama Naomi bos Tangerang nyakseni Mama Naomi wasik Mama Naomi sepisan maning Mama Naomi hormati kangge Mamai Anas majikan sing paling eman Mimi Rani kanggo embo Kereva nok Wiwin majikan nom ingat Allah kangge para majikan sing duwe seragam iya sinten Mimi Sony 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 siapa aja Mimi Teddy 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 mulai neka madepe mana Kang aja pendek masa karo kita sih Kang cara dewa kan ketana aku harus nyebut Kang Pendi madepe Minnesota beli urut ceploknya Mas Yogi maning gila-gila ya Mama Nopi Mama kakak Nopi sayang beli bakal Mama Nopi. bohongan yen bohong Mama Nopi bos Tangerang sumpah